Mbak Linda. Cik. Oke, malam hari ini kita ditemani dari WKG. Iya. Sampun marak soan. Ini sih. Oh iya, Pak Akif minta tolong itu bintang tamunya tolong iya loh Mas. masuk. Ayo, dikasih jalan, ayo Mas.
dicarikan jalan itu tuh. Sing cedak bakul tempurang kayak nganggo topi kok dumpling ke. Ayo Akika Takara kucut Hitachi Mek. Yo. Ya, minta Maju. tolong dikasih jalan. Kasih Ge. jalan Mbak Lala Atila sama Mbak Axel Marsanda. Ayo Mbak Axel. Arung. Jangan dong deh. Ya, ini kita masih bersama. Halo Bu. Di suarane ho. Ya. Pasukan sotil. Rewang sesoren, semangat ya Bu. Nggih jami saya. Nggih. Yang dipun kuyung Pak Heri kalian Mbak Atik matur sembah nuwun. Mugi-mugi panjenengan pun paringi panjang yuswa. Amin, ya Ura Allah, sandang pangan, amin. rezeki ingkang linuber kathah. Allahumma. Amin. Ya. Kaya kaum. Ayo Mas, lagunya apa? Luntur Bas. Ditambah noneng wirosaban kata Mas. Ya wis, rampung. Alah. Iki pengerten lho, iki pengerten. Cek. Cek. Oh. Ya. Monggo, laras balas sambatan aku ngikut aja lagunya dari teman-teman. Nah, kula Cek. nyun keplokipun. Cek. Nah, sing Ya. ditenteni Cek. iki Mas. Ket mawe. Gagah gede dhuwur gendruwo tah iki. Ya ampun. Ayo, Cek. neng kono wae. Kan ngene iki kan seneng tenan ta aku sedulur lanang do diporong ngene iki. Lah, iki saya lemu kok pusure tambah. Besok tahun lah kok le Mbak Axel. Ya lagunya monggo. Cik. Ayo Mas Franky. Cek. Jatuh ing ati ora bakal aku balik jani ra ono mati iya sasumelang aku bakal sakit ati.
gong mais. Isih kurang sawiji amung. Baleni ku ya, baleni ya, baleni ya, baleni ya. Baleni ra. Sawiji amung sliramu tansah setya tresna lan satu sineksenan langit bumi semoga Tuhan akan selalu memberkahi. Semoga Tuhan akan selalu memberkahi. Seperti ita gitu dong deh. Gimana sih sih dong. Janji setia sampun katur matur sembah nuwun. Nyinarengi anggenipun kanca-kanca kiprah wage kliwon gedruk. Mbok bilih ngersake lelagon Mas Mamul make upnya Jogja. Lagunya apa? Luntur, oke. Oke. Iki ya pemainnya ana sing saka Prambanan dadine ya ora lali digawa. Oke. Menika karawan Mas Vendika Arga, Mas Daniel matur sembah nuwun. Mbok bilih samangke anggenipun lelenggahan sampun sawekta kersa nyawiji alhamdulillah. Ewo dene mboten kok ya ora ndek isin. Ora nyawer. Ya, iki lagune apa ana sing njaluk luntur, ana sing njaluk eling Prambanan. Manut ngeyup. Iya, mereka sinambi anggenipun ngerantos ngeracik gongso. Bilih samangke ngersake lelagon-lelagon ingkang jumbuh kalian sasana ngendikake mawon ampun rikuh pekewo ya. Mbok bilih sampun sawekta gati sumangga Mas. Mung ngombe tap-tapan oli kon meh. Ya, monggo. Mundur. Ayo Mbak Lala Atila sapa iki? Oh Mbak Axel. Ayo Dek. Ayo yo. Ngluturke tresno. Ditambah kene di pen. Ngendi pen? Ora mari ditambah kowe. Wah. Oke delen kok. Apa kuwi? Gudik. Gudik Mais. Gudik Mais. Ayo Mbak Nurma. Hakikat takara pen. Ditambah nomor-nomrene Dimas kegawa larane Tombo sejatine ora iya Ayo yo. Ayo Mamul make up Jogja. Ayo. DJ Manja. Ayo yo.
Yuk yuk. Yos. Laras Bolo Sambatan. Yang ada tatunya. Oh oh. Yuk. Amul Budoyo. Oh injih, kali lelagon sampun katur. Nika nyinarengi angenipun wage kliwat gedruk, marak sowan sampun. Lan samangke cekat kancane ceket tunggali gelis kancane cepet menika samangke pun lorot. Nggih, lelagon sak candhaipun pamundutan lelagon dari teman-teman wage kliwat gedruk ada apa Bunda? Apa mau? Eling Prambana. Kok lihat adon tenan ya? Lah nek arah eling ganjuran kono Oh, kuwi cah. omahe. Iya. Nek ra elek ya ora tekan omah tenan ya. Soalnya kentir. Eling pal bapang. Ayo. Eling pal bapang. Eh. Yo. Dados. Tak jemput nganti tekan oyot-oyote. Minum, minum. Ben gampang anggonku ngilangke. Ngilangke tresnamu
enak angel anggonku ilangke tresnamu sing tuwa ning atiku dadi siji kaya ning jero ati. Pengen ngelaleke angele koyo ngene esemu wong tansah ngepotke sansaya ngetohi malah cedak ning ati tresno iki tansaya pati-pati. Bayang-bayang kali kono sepisan dan sasumanding ning ati ra iso ilang ning janji prambanan cedak patung roro congkrang sliramu janji sehidup semati. Gambar kodhok baru sing tak ukir ning watu durung ilang kaya tresnamu durung ilang kaya tresnamu. Yo, kondur. Ayo saya. Ayo dong, ayo paksa Cancel iki. Mbak cancel. Iso. Terima kasih Mbak Marsanda. Meli Paswaro. Yo! Ayo Pep. Ayo Pep. Isul. Yep. Yo, Ayo. Yo. ae, Ae ho. yo, ya, Aku. ao, Ae yo. ya. Yo. Ya. Oh. Ayo. Yo. Oh iya. Hey. Yo. Bakti. Kliwon. Gedruk. Ayo. Mabul. Pasar artis. Ya. Yo. So. Oh. Sekar Ginan Anton Selatan Aku Yo Ayo
Yes, ayo. Yo. Hai. Oh, aku. Oh, oh. Hai. Iya. Ayo. Aku. Yo. Aki katakara. Oh, saya. Iya. Ayo. Regedet. Oh ya, oh ya. Iya nih, orang kasih pemetan, pegang-pegang, pegang-pegang. Masa satu gini aku rewek kopinya jam, tak bakal aku pilih. Iya. Ayo. Iya. BKG versi jam mepet. Asoy. Ayo Mamul. Hoi. Yes. Kondur. Mamul. Budoyo. Yes. Sampai. Oh, iya. Ayo. Oh, Jos, lo, rakyat yo. Aku. Iya. Ayo. Hit ahoy. Oh, lo, Ayo. Opa. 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 Jos, Ora. Ora. Opa. Ora. Ayo sa. Yuk. Oh. Os. Slow. Oh. Os. Ayo. Ora. Oh. Yuk. Os. Oh. Oh yeah. Oh. oh, Ayo. ya oh, Oh. ya oh, Os. Os.
Os. Yo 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 yo. Oh. Oh
tutur